Dah. Wow. Ini kelor rek iwak e rek. Oh, iwak e. Ini kamboju ini. Iki jenenge iwak. Baru. Duh. Kelojos iki. Jangan untuk. Sang. Wes ya lur. Duh, masa gak gelem rerek. Ya. Eh, cair cas jo. Petung nyari. Sip. Asik. Eh, gantung petung nyari. Kalau itu mah dulur ya. Tebal lo. Full dawet. Kalau iwak, kalau. Wush. Wush, lolo gelu. Parang lu, lolo. Iku opo jalan? Delot. Santri. Lo docul. Am. Lumut nyel. Kabupaten iki. Ana patang ekor ana. Sing mana ana? Tambak edo. Barang iki lho. Kalau kepengin ta? Sak pipiku. Kawe dina Kamis, tebal lo ya. Siapno lumutmu. Wak ngene wak e. Oi, main dawet. Patan. Lu master e. Eh, sing gawe dina Kamis meneh ya. Gawe dina Kamis. Nyacing. Nyacing barang nyacing. Kenal lagi serangnya tadi. Kenal. Masih nang ngene iki. Hmm. Jaere kok sing cilik jaere lho. Iwak ginu, ginu iwak lo iwak ginu. Bo iki sing digawe Kamis iwak bahenol tok iwak Kamis. Bandeng 4 jari 34. Mila 456 ya. Bonus bader sumbroe 5 nyari. 6 nyari.